Sinigeg ingkang wonten dumateng tlatah Cirebonagari lenggahipun Kyai Warida. Ari Kyai Warida iku ya gelare Pangeran Tambakbaya. Pangeran Tambakbaya iku putrane Sultan Pasedua. Sultan Pasedua ya putrane Sultan Pasesatu. Sultan Pasesatu ya putrane Sultan Mesir kang wonten teng tanah sabrang. Kyai Warida den gelari Pangeran Tambakbaya saking Sultan Cirebon Sunan Gunung Jati karena mampu numpas gerombolan kejahatan ala Sroban. Pangeran Tambakbaya kasowan maring putrane kang naminipun Raden Bagus Sidum. Raden Bagus Sidum rekep silayang lung janggane kuncup mestakan kaya dene Sabta Grana. Sabta tembunge ayan grana tembunge wulung kaya dene ayam den samber wulung pating depepes. Ngarep-ngarep ngandikane Sudarma wong atua kaya dekene kodhok ngarep parpudan kaya dene Tirta Komala. Tirta tembunge banyu Komala inten atine gemebyar kaya dene banyu klebone inten atine kumalap kaget. Pilih wonten kesawonan lan kesalahan denundang maring Sudarma wong atua. Gemrenggeng swantenipun Pangeran Tambakbaya alias Kyai Warida wong kang karismatik, wong kang wibawa. Putrane Sun Bagus Sidum dodo kakang tetap saliramu cu. Sirama pengen ngandika maring saliramu, pengen ngewajang maring saliramu karena lawas ora ketemu awakmu iki mumpung balik sing pondok pesantren.
Manggaram kula nyuwun pangapunten bilih kata kelepatan dan kata kesawonan. Maklum isun iku tiyang nom-noman. Bilih wonten kesalahan lan kelepatan. Tulung elingaken ning jengram. Ya tak elingaken Jung. Iki mengkenen Jung. Awakmu iki kudu ngembangaken ilmu sing pondok pesantren aja dilep dhewek bae. Diamalaken mari wong liyan. Wong urip iku ya kudu urip. Kados pun diramati yang urip kudu urip iku. Urip pertama iku ya alif. Awakmu kudu kaya dene alif. Jujur, bener, sidik, amanah, tabligh patona. Kados mekaten. Wong urip kudu urip. Ya kudu anan patek karo wong liyan. Maksude sirama wong urip iku ya kudu toli awakmu iku ya kudu weruning sejatine awakmu dhewe. Kados pundi sejatine isun. Mulati pangeran iku ya orang ulun, orang etan, orang idul, orang alor. Tapi ulatana ning awakmu dhewe iku karan kitab bako, kitab sepengadeg. Dados angga isun iki kitab sepengadeg. Ya awakmu anggamu iku ya kitab sepengadeg. Dalile man aropa nafsahu pakod aropa robahu. Sapa wonge kang weruh ning nape dhewe, kang weruh ning awake dhewe ngerti ning pangerane. Sapa sejatine awakmu, sapa sebenere urip. Urip iku ya ilusi Jung. Ayadene wayang golek iki dintonton masyarakat yaiku ilusi. Sebenarnya kang urip iki dudut wayang tapi kang urip iku ya dalang. Nggih kados mekaten. Ari wayang iku den uripi. Kang urip iku ya sejatine ya dalang. Mengkonon awakmu kembangaken ilmu dakwah agama Islam ngulun-ngulun parane. Ngulun iku pun dirama. Ngulune yaiku tanah Banten mandega ning Gunung Karang ning kana ana sedulurmu yaiku Pangeran Sabakingkin alias Pangeran Sanudin ya putrane Jeng Sunan Gunung Jati Sarip Hidayatullah. Dados teng rika wonten sederek isun kiyambak ya ana sedulurmu. Engko awakmu ning kana nata pertanian nenanduran. Lakumu laku nenanduran. Yen ana wong tuku aja den wenehi ya tapi wong jaluk upana swarga. Nggih kados mekaten. Mongko isun ning kanayan nandur palawija, nandur parilan liyan-liyane. Gonggong setana. Ya Kiai, kados pundi Kiai? Awakmu iki ya kincangana majikanmu bagus hidung. Aja nganti mengko ning kana nemuni jilaka. Kincangana maring awakmu gonggong setana. Siap Kiai. Sing penting nyong maya ana amplope ana buntelane toli ana sangune bakal kesangune ya nyong ora kiyang na teklok. Wong iku bakal ning dalane ana wong dagang kucar kacir, blang cotot, ku geblok, ku prawu, blendung. Ya ning dalan ku musim ora duwe Cirebon, Banten Kiai. Menega ya seket blendung tapi ira wis tak bae 10 blendung bae cukup sih. Waduh, bakal 10 blendung sing omahe enggak buntelan gini enggak kupat lepet tang-tangangin. Ya wis nggawa siap-siap. Kapan kuno Kiai mangkat aku? Ya dina kian sira gawe durung kupat lepet tang-tangangin. Waduh, yang pun dadak gawe tuh dadak godhok ya. Tuli ki kandhake mambu bae kan tepung wedhus
mambu wedhus kene Kiai. Wis adate yo ngobrol iki yo pinggir kandang wedhus isu. Isu nake ya ngembangaken pertanian, yang ngembangaken peternakan, beli sekedar dadi kiai bae. Mengkonon pesane si Rama bagus. Sidum. Nggih Rama, isun lebetaken dumateng kalbu, lebetaken dumateng mana, tak cang-cang sapucuk yang mestaka. Kanggo wong Pekandangan Jaya kabeh khususnya blok Pegaden. Kanggo sing lagi ngintip Pegaden Pro. Tim apa kan mau Tim catcher ya? Ya benar. Kanggo Papa Kevin wong kapetakane keding Nok Cita. Anak lanang sing duwe Aceh. Mama Pendi, Mas Dodon, kangge Bapak Jirusdi, Bos Getah, kangge Kang Lurah Kenangai Keding, Mama Kuno sana dulu ya, durung ana ya, Mama Dene Miko sing duku kerupuk, Mimi aja, cari nih Nok Cinse, wong Taman Sarila, Mimi, Mama Mito, Bos Segara Banyu, Ayah Denoke Kedik 995. Kanggo Papi As sesepuh Pekandangan Jaya Keding sing masih setia, kanggo Senok Kesrot sing karepe dhewe. Papai Nanda ya. Kuwung-kuwung melengkung ning langit. Awaran si megaku. Nyawang gunung katone suwung. Nyawang segara katone ombak-ombak kan kaya jagat melu nangisi, kaya jagat melu bela sungkawa. Ibu kuncen, Ibu aja nengsi, sarang bapak panitia, bukit Pegaden dewe. Kangge Mama Dene Mikoy Gede, wong duku gebuk dewe. Sarang Mama Tito Bos Segara Banyu Keding, Mama Denok Ayah Denok 925. Kang Nano supir demba, sarang Mimi Kacica, cari niat Kedik Nok Cim sewong Taman Sarila dewe. Bapak mama, sarang kanggo para Kedik, Mama Sarah, Mimi yang tising dewarung, kencana wong dewe. Mama Dandi, sing de Pegaden Pro, sarang Papi Asmaria Kedik Minang kanesa sepuh Pekandangan Jaya dewe. Sarang Nok Nana Angel Kedik, Nok Nana Angel, Nok Watine Kedik, Mama Biar, Mama Emma, Kang Aswandi, Mama Cici saking Subang, Mama ini kan sing de Taiwan dewek aja anaknya Bapak Warta, Mama Julbar T14, Kang Kajirus di Bos Keta dewek, sarang Ayah Diana sing de Banyu urip lumayan dewek, di Mediana sing dua toko Pegadeng. Ngucapaken matur kesun kangge Bapak Casimin Ibu Umina Keding, minangkan Bos Tenda Kembar Mulia Bapak Casimin Ibu Umina, matur kesuwun sarang Bundane Pino Kedik, Bundane Pino sing de warung tanggul dewe. Bapak
Kevin papai Kevin wong kapetakan nok cita anak lanang sing duwe ACC Mama Pendi Mas Dodone kedik sarang Bapak Jirus dia kedik bos keta dewe Kang Lurah kenangan sarang Mama Dene Mikoy kedik sing dukuk-dukuk dewe segera banyak kedik sakit dokal dewe ayah denak sindul 925 Mas Doda mulai papai saka Kang Bumi mulai kedik Mas Goblong papai Damus Bapak Dede Ayu Bang Bojong cuma rasa kedik Bos Endok papai Alun Pung Karang Jambe papai aja singnya polsek merasa kedik Bapak Bibi Wong cuma rasa Cirebon dewe Bapak Pipi Cimas Cirebon dewe Bapak Kevin Wong kapetakan Bunda Nendino sing di warung kampung Bapak Sasimin Ibu Minai Kedik bos nendang kembara mulia Kedik Nok cipta anak lanang sing duwe ACC Mama Pendi Mas Dondo Bapak Jurus di bos kentang Kang Lurah kenangan Mama Deni Niko sing dukuk-dukuk dewe Dilali bisa lali Dilali pun bisa kelipur tambah lawas jadi kelingan tambah lawas jadi kemutan aduh alahnya Mama sarang bibi yang Toli mengkenen cung ya. Dadi wong kang beruntung urip ning alam dunya iki. Tiang beruntung ku kados pundi rama. Wong kang beruntung iku diterangaken ning surat Al-Baqarah ayat kelima. Ulaika ala utami rabbihim wa ulaika humul muflihun. Wong beruntung iku wong kang uli petunjuk saking Gusti Allah, wong kang uli daya saking Gusti Allah. Uli awakmu iku antar ucapan karo laku ya kudu pada. Aja sampai nabrak ning surat Al-Baqarah ayat 44. Kados pundi surat Al-Baqarah ayat kang 44. Surat Al-Baqarah ayat 44 itu awakmu itu ngajak kebaikan, ngajak kebenaran, tapi awakmu dhewe ora jalanaken kebaikan, mung sekadar ngomongnya baik kayak dene calo. Padahal awakmu iki telah membaca sebuah kitab. Kayak mengkonon mau jadi aja sekedar ngomongnya baik cu. Ucapan lan tindakannya kudu pada. Ya awakmu ngajak kebaikan marang liyan, ya awakmu ka yang ngembangaken kebaikan, yang jalanaken kebaikan. Mengkono awakmu iku kabandu ning surat Al-Baqarah ayat 44. Nggih kados mekaten. Dados isune nyuwun pamit dinten nikian. Enjing nikian ayo paman gonggong setana siap-siap mangkat ijining sudarma wong atua supaya angsal kerahmatan lan kawilujengan. Ya wis gagya mangkat cu.
diringi ning kembanging suket. Pandai siraramu jala sutra lihat parenda pembagusi jantungan sun orawan isun rasa ukuran lombas yen bagus sun manganati ya sun mangka ora tepo ngrangkul gunung rasane wong demen dhewe kejuten wilara dilakoni kang mandor kejuten kang bumi Gusti kang maha suci akhire dadi kapiran Sampai di sini dulu. Saya Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.